Mbak Ija. Ya Mbak. Pak paringi oleh-oleh ki, aku berzaroh. Ya Allah. Makasih ya Mbak. Ya sih Mbak. Ya. Mbak Dia. Mbak. Mbak aku selek baskomnya Mbak. Kawanku tuh memang tamu. Mbak baskomku tak kayak yang dilali aku. Selesai ya? Ya, sik ya. Ya. Mangga. So Mbak Dia. Tak selesai ya? Terus ya? A few moments later. Mbak Dia. Mbak. Ya Mbak. Mbak balikin baskom. Makasih ya. Kira ono isine, Mbak. Jangan-jangan apa piye lo? Nek nyileh ki wis tidak ono isine to, Mbak. Mbak Dia. Mbak selai magicome Mbak. Bahanku tuh rusak kena es mateng tak sisake. Ora usah disisihke, berasku cek akeh. Senteni sik. Ya. Mbak, magic kome. Tak selesai ya Mbak Dia. Makasih. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. A few moments later. Mbak Dia. Mbak. Ya, sik. Mbak. Balik ke magicom. Son ya Mbak. Assalamualaikum. Ya. Piye kita tadi? Kok malah rak diresik sisa nih? Mbak, maksudmu iki piye to, Mbak? Nyileh ora ana aturan. Nyileh ki wis resik. Balik ya resik to, Mbak. Lha iki delok, cek kotor kok ngene. Kan aku harus ngomong to Mbak. Monggo meh tak sisake. Ih.